Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Pon gangsal Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nresnani Gusti. Para adi yuswa, saben tiyang ingkang nresnani Gusti kedahipun budidaya lan nindakaken punapa ingkang dados kersanipun Gusti. Awit nyata-nyata tresnani ateges nindakaken menapa ingkang dipun tresnani. Menawi Gusti tresnani jagat satu kewan tetuwuhan lan kita tresnani Gusti ateges ugi tresnani dhateng satu kewan tetuwuhan lan jagat. Milanipun ngrimati jagat lan satu kewan tetuwuhan wujud katresnan kita dhateng Gusti. Manungsa dumawah ing dosa, nanging karonasih katresnanipun Gusti gesangipun manungsa sampun uwal saking dosa lan ketingal endah. Kita ingkang pitados Gusti sami kaparingan gesang enggal, mila kita kedah nulodo dhateng Gusti. Menawi kita nresnani Gusti, mesti kita nresnani sesami, ugi titahipun Gusti sanesipun. Katresnan punika sanes raos wonten ing manah kemawon, nanging kedah kawujud ing tumindak ingkang tulus ikhlas. Setunggal Yohanes gangsal ayat 3 ngendika, amarga katresnan marang Gusti Allah iku wujude yaiku yen kita padha netepi ing pepakone. Pepakon-pepakone iku ora abot. Tegesipun kita saged nindakaken kersanipun Gusti kanthi tememen. Kersanipun Gusti punika mberek kita dhateng kabecikan lan karayon ingkang sejati. Para adi yuswa, minangka pendherekipun Gusti, kita dipun atak dados mitranipun Gusti. Kita dipun paringi tanggung jawab ingkang luhur, inggih punika ngrimati jagat. Katresnan kita dhateng jagat saged kita lampahi kanthi cara ngirangi ginakaken plastik, ngirit toya lan listrik, sami nandur wit, dados tulodo kagem sedaya tiyang ngreksa lingkungan lan ndedonga kagem kasantosaning alam. Gusti Allah nresnani bumi lan panjenenganipun nresnani kita. Monggo kita nresnani Gusti ugi nresnani bumi punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka mberek kawula amrih nalika kawula nresnani paduka ateges kawula kedah ngreksa kawontenipun satu kewan tetuwuhan lan jagat punika. Paduka berkahi kawula amrih kawula saged njagi lingkungan kawula kanthi sae. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken kawutenipun sederek kawula Rini Subekti, putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung amrih sederek Rini Subekti inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Susmi, Ibu Iksan ingkang dasak mangkin nembe nandhang sakit. Sawetawis sederek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawutenipun sederek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah
tuminem lan baca. Sederek kawula ing KKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing KKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing KKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.